iku pembayaran ibadah wae. Pas teko wulan Rajab dheweke niku nglanggengaken para mulyane Baitul Maqdis krana agunge wulan Rajab dheweke bendina wiritan qul huwallahu ahad ping 11. Terus basan wonten dheweke niku gawe klambi sing lungser, enggak kaya biasane. Terus wong niku sakit pas temulan Rajab akhirnya wasiat temen anake sok aku lek mati atau ninggal aku kapan gawe kain sing lungser iki mau. Lah basan dheweke ninggal estu anake wau akhirnya gawe nggeni mori sing putih sing apik krana liya pamer lah. Mungkin ngoten kalau duwe aku isin oleh pomone ibuku kok tak geni mori sing lungser akhirnya itu paling sing apik. Basan ngoten piyambake niku tilem basare. Terus ngimpi kepada kali ibuke, nyapa Nduk, kowe kok gak lakoni wasiatku? Krana apa? Wasiatku kan tak kon ngene mori sing lungser kok ngene mori sing apik. Terus fakta dalam ngomong lilir